Urut ke saking sisih ler piyambak angine melu ngidul wonten Mbak Lia sareng Abilowo kalian Putra Mayang Sari Lia eng waya eso jagone kloro rame suarane pateng kamruyo aduh seneng sedulur tani bebarengan saged sowan malih wonten Gebang paritasan wingi sebelah mriko saniki mriki alhamdulillah nggih terima kasih kepada teman-teman semuanya wonten Pak Imam saking Putra Mayang Sari niki juga luar biasa niki terus kerjasama dengan kita semoga lancar-lancar dan tetap sehat ngaten ya Mbak Yu ya amin nggih monggo njenengan ngaturke napa kasumanggaken. Nggih menika kula aturaken wilujeng dalu kagem para tamu undangan kang sami rawuh ugi sami lenggah ngaten nggih dipun sekecakaken anggenipun angrahapi pasugatan sesarengan Abilowo menika nggih menika wonten Putra Mayang Sari ada Mbah Kayen Yeah.
Kilowo campur sang Indonesia Putra Mayangsari Audio Sound System. Abilowo. Tur setunggal bogo setunggal manggi, mugi-mugi salah satunya nyantol di hati poro kadang sedoyo. Amin, nggih. Kelangenan pun, matur suwun Mbak Lia, saged pinarak lumiyin.